Manunggal junjung tinggi seni tradisi perune kesenian kita gampang dikenal asale seni daerah dikawenang nasional petek cilik nutuli soros titik gak dadi apa semanten kidungan kula monggo mirengaken ingkang sekeca.
Dendam sentimen pancene gak biyen gak yoga saniki pancen ana wong duwe sifat iri dendam sentimen gak drengkilan serai sing ditiru danang Juno karo Sengkuni apa maneh cak delok situasine jaman nek kepingin maju kudu wani tantangan samubarang tumindak kudu mawa hitungan ojo nyebal ojo teko penatan sing paling penting lode kudu sing legowo tansah semangat kita makarya pituture wong tuwa kanjarane akhire dina Senen lan Rebo bengi dulur-dulur mesti gak bakal lali padha santai ngrungokno ludruk RRI minangka kanggo panglipuring ati supaya ludruk iso tetep lestari kembang melati mekare sore ludruk RRI kancane dhewe bawa pake nawaras kaya siap jen olahraga dulur ayo selalu ditingkatno supaya ragane gak gampang
jaga sebab kesehatan iku harta paling utama. Jantung sehat istilah zaman saiki biasano jalan santai uga lari perlune kanggo ningkatno kesegaran jasmani mulane tualan muda ojo sampi kali senam pagi dulur ayo dikulinakno tangi sing isu kudu sak bendino olahraga bareng-bareng kanca-kanca lan tangga sehat lan semangat jiwa lan raga milih olahraga dulur kudu ndelok kondisine awak gak usah ngoyo-ngoyo sing sampe mencak-mencak masih mlaku alon-alon sing penting gerak bisa bakar kalori lan ngenakno awak ayo jadi jagosenan oper profesional jos tengok-tengok ning ngombe kopi nyidik radio ngrungokno ludruk RRI wah swarga donya pokoke wane krungu suarane Cak Pendi mbah kena kita muloro utuh jaman saiki golek ceki cek angeli tapi nih golek perkara cek gampange kudu arek wedok terus tak ceblek bokonge tak kira cewek ayu dadake ana brengose aku dipecicili arep ditempeling saking wedine aku melayu sifat kuping melayu nang mburi delokno mburine jeding aku ndodo percang-percing pintu kala jengking dadak kepindo dina Jumat kliwon geger bare bakul dawetno pasar pertemuan bakule kaduwe susul duweku puluhan ewon tak bayar duwe kritik dadak kecemplung kemaron bakule gak percaya jare aku gak bayar wonge ngamuk-ngamuk kok terus ngajak gegeran duit cemplung kemaron tak ubek bare tangan dawete dadi bobor aku disamblupi kulan saking wedine aku terus mlayu ngetan dadakno jikat wong lanang ana tengah prapatan aku dirangkul wong guyu cekak laan prasaku bakul dawet dadak wong gendeng gak katokan aku dlicatu terus entek ngamen aku diambung lho kaya untunge gak kene aku mlayu ngetan ana wititan terus meneh tekan ndukur kecantol karo suwe gak kaya kegendingan iki yo kene kok ora boseni kanca
gending apa iki gending jula-juli sing dikreasi cinten ireng mrica pala cekap semanten kidungan kula tinggal awe-awe Lodrok RRI kapatek larang regane garis bawahi lho ya kapatek lho ya Iya. kapatek Gak larang-larang maksude, gak patek. Atine yo gak larang yo gak murah. Yo sedengan kanca Madura patek ya kiri Apa lo kada dek iya deh. anjing. Iya. Iya. Ndelok Eh. anu apa kidungane Cak Pendik mang yo. Ya lucu yo. ya lucu ya Lah iya. Lucune sing ndi? Tuku dawet iku malu. Ya. Terus sing duwe Kritik. mlebu. Duwe kritik Iya. mlebu Duit kemarau Lah pendik kan gak ero nek dawet iku asale teko apa ngarane? beras tepung beras Ah, tepung beras. Lah nek cengklunge dhuwit koin, ya diubah, ya ajur dapete. Ya jelas apapun bentuknya itu parikan karena tetap harus mengandung edukasi. Ya. Pengajaran ya. ya Lodrok bisa menyuarakan aspirasi siapapun ya lewat kidungan, lewat cerita maupun lewat dialog dalam ya pemainnya. Ngono ta? Ya, betul, betul. tapi kamu kidungannya mengandung apa jarimu? Itu mengandung vitamin Mengandung alkohol. Itu tugasnya apalagi Lodrok RRI Surabaya. Ya nyun sewu harus Ya. memberikan contoh yang baik. ya ono Ya. pituture Ono ya ono edukasine. lucune ono edukasine Iya. ono menghibure Utamanya itu, tapi di dalam hiburan itu ada edukasi. Wah, ngomong ini. nah dengan adanya aku ngubek Nah, Dawet iki mangko nang kan gone kemaron. ojo ditiru iku. Nah, ojo ditiru Tapi, gitu. Iya, Maksudnya karena aja dibaleni. Pemahamane Cak Pendi jukut karepe ku jukut Jukut duwe duwe sing kritik lugur. mako. Tapi justru malah merugikan Dawete bakul aduh. dawete. Itulah kekuatan Lodrok. Dia dikritik disemoni lewat parian ya sehingga waduh sing tersemoni atau sing ngrasa arek iku rek kurang ajar tapi seneng ngono lho ya. Iya. Kak rumangsa grunjel. Iya. Ya. Ini namanya kritik tapi lewat jalur seni, lewat Lodrok. Sing Tapi- kadang kan galer rezeki angel. tapi Ning yo- perkara kok cek gampang. Nah, iya. Tapi maksudnya ngene lho, Dik. Iya. Eling-eling dan eling-eling. Ya, perbuatanmu sing kaya ngono iku mang ojo sampe kok baleni maneh. Paham? Paham. Ah. Pahammu bakal sate ngono. Lho gak iya ah. Ngono Paham ku biyen nang Lodrok iku nek dikandani. Lodrok. Paham iku. Sowe menurut gak paham-paham. Gak paham-paham. Akhirnya dilereni. Gak paham-paham. Ya semakin semaraknya media sosial juga Ya. mudah-mudahan mengedukasi kita. Ya. Juga terutama Lodrok RRI muga-muga tambah dikenal Ya, dan ngene, ditanggap. Jadi Cak Sabil, kita harus semakin meningkatkan mutu kreativitas kita. Betul. Ojo kalah karo AI ngomong apa. Oh, iya. Lodrok memang harus berubah tapi berubah menuju yang lebih baik. Baik. Ya gitu ya ojo berubah. Berubah maknanya kan ganti ta atau Ya. tapi Berubah. berubah yang harus baik rek. Iya berubah Ya, lebih Berubah baik. sing apik ojo sampe Kan- berubah si barane. Nek- Kecuali insaf masih berubah lah ya tambah lucu ya kan. Aja berubah ganteng loh Sapkon malah gak ditanggap. Ngono ta. Ya wis tak terima. Terima kasih kehadirannya Mbak Arin tadi yang sudah Ya. berkenan ke studio Berkunjung RRI. ke radio Ya iku Republik pengen Indonesia. pengen Ini kan kenal konco-konco. dulur ya. Iya. Kono kan Sak juragan. TVRI, Sak kene juragan. RRI. Media publik. Kan jarene wong Madura tretan jibi. Tretan TV. Corme jono Lah ulang. endi sih? Enggak ono apa-apa. Wis iki terus ya apa ki RRI kita ceritane kapan tanggapan, kapan Loh. meneh ono meneh. Ya mbek ngenteni. Ya donga dinungo Donga ae. dinungo ae. Sapa ro meneh utawa mben teko rene. Kabar Kan wis tak selentingan kandakno. kan di sono. Lah Jadi iya. cak konen apa sapa? Ah, apa bio? Apa Sing bio? duwe Oh. Sumberame. Ngenteni waras tapi. Biasa wong kene ngrasani. Iya. Tumus. Iku mau ono kerentek kate nang. Wingi moro Loh. cuma tak ngono lho. Jadi Ya. aku ki aja janji lho iku. Si tembung paribasane. Iya. Madal muga waras tenan dan nanggap temen. Paling tidak kan wis ono niat, ono Ya, omongan. betul. Tapi luweh tidak luweh kok tidak. Wis paling tidak emang kudu diiyakan. Nah iya. Dan Itu wah, gale kaya sing tak omong ke lho Rek. Apa dimain yo sepi penonton. Ono 15 sing nonton. Ya jangan salah.
Iya. Ya, wong 15. Di antara 15 orang yang nonton itu ono sing kepengin nanggap ludruk RRI. Tahu aku. Ngenteni rezeki. 15 penonton itu kadang-kadang bener-bener tulus, akhirnya wong sing nang wong 17. Nah, ya. Waduh kancane. Lah iki terus ya apa? Nah iki. Lah iki di antara wong 15 iku. Ya. Iya, sapa? Mbok menawa wong 15 ku ya. Ono sing kepengin nanggap ludruk RRI, gak usah lewat kemana-mana. Urunan ya gak apa-apa wong 15 urunan. Bisa teko langsung ae nang ngene kantor RRI Surabaya, Jalan Pemuda 8290 Surabaya. Di kono iso ketemu Bu Purbandari selaku ketua dari Ludruk RRI Surabaya. Lah winginane iku? Oh iya. Sing gerudukan mrene. Iku nanggap iku rek. Sapa iku cah? Nah, iku panitia sedekah bumi Dusun Balong Jerambah, Desa Damaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Tanggal 11 Juli 2026 hajate sedekah bumi. Jelali rek ya. Yo jelali. Lah simpen tinggal adek kayu senggol-senggol. Salam-salam kanggo para panitia. Antara lain iki ketua panitiae Ibu Kepala Dusun Ibu Siti Nur Aminah. Terus sekretarisnya Ibu Sofia Darmayanti, bendarai Bapak Nuryadi, seksi kesenian Bapak Sudono BPD, Bapak Taufik, Bapak Supranowo LKD. Terus seksi perlengkapan ini melok kabeh wingi rene Bapak Suwono BPD, Pak Riamin, Pak Irfan. Dan seksi keamanan iki Linmas Dusun Balong Jerambah didukung oleh Pak Muso, Bapak MDio, Bapak Sugianto, Bapak Siriono, dan juga didukung RT RW dan Karang Taruna Dusun Balong Jerambah, Kedamaian, Kabupaten Gresik. Tapi aja lali semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya
Lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Arif Pribadi Esos. Produser pelaksana lan ketua Ning Purbandari SSN. Ide cerita lan sutradara Cak Puryadi. Dalu menika ndamel lampahan Tumbal seri kalih tamat. Konco-konco ingkang nampi dapuan, wedana dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma, Lurah Selorejo dipun lampahaken Cak Kusna, Lurah Jati Sumber dipun lampahaken Cak Insaf. Cak Pendik dalu niki nglampahi dados Pak Dukut. Basuki dipun lampahaken Cak Sabil. Ning Amni Sanjaya dados Safitri. Wondene Rahayu dipun lampahaken Ning Wiwi. Kanca-kanca Rahayu wonten ning Dina lan ning Uul. Karso dipun lampahaken Cak Puryadi. Cak Ning, giaran ludruk RRI dalu menika kairing swantening gongso Kiai Macan Putih. Lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian mahasiswa UINSA Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Koordinator karawitan Cak Anto. Operator audio Cak Isnan. Operator video Cak Liga. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Dek. Kono lho. Oh, kepo-kepo nyidek ae. Kono lho. Ndi kene kadoan. Oh. Sampeyan kok gak gelem tak cedheki. Oh, kepo-kepo bulet. Iki ngono adem-adem, Kak. Adem opo? Kok panase koyo ngene kok adem apane? Kang tak kandhani ya. Kandhane opo? Awak dhewe iki wis tuwek, ya. Sapa sing ngarani nom? Lho ngono iku nek dikandhani. Wis kewut ketuweken ya tuwek. Awake dhewe wis tuwek, ya. Mikir anak. Gak mikir apa-apa. Cuma anak sampean niku lho kok cek ndableke lek ngono. Nang ndi-ndi gak tau klamben, heran aku. Lah kok ya apa lho? Lho, wis tak tuturi. Oh. Anak iku biasa sing cidek iku wong tuwa wedok, makne. Mboke, ngono lho. Lah sampe anak arang-arang klamben bareng kebangetan. Niru peno ya gak klamben ngono lho, Kang. Aku gak klamben kan arang-arang. Nek gak klamben kan wayahe bengi-bengi tok ngene kok kale ongkep. Sampeyan niku marai aku kudu guyu ae. Pengen aku klamben kamu gremeng ae. Oh, klambene coplok ipo. Ngono. Iya lah ketoke. Ono sarungan ae nek sik coplok sarunge ngono. Repot. Ngene lho, Kang. Boleh aku coplok klambi kok sarung kulian. Sampeyan niku
Menakno iku lho, menakno Genteng. genteng. Mosok kate sarungan. Ayo. Repot ana wong klamben mesti kate nanti. Oh, gawe gaene kok klamben apa complong? Tak coplok klambine. Aku gak tau muni complong, coplok. Mane sarungan. Oh, sarungan ae mbok wis gak usah sarungan. Coplok. Oh, iya Beduk-beduk sarungan. Ngene lho, Iya, nek iya. sarungan iku nek kate wayahe salat, lah iku baru sarungan. Lah sampean enggak gak ndelok wayah. Masa ya nek salat tok kadang-kadang awak dhewe wong aras-arasen celanoan, sarungan apa jeneng kathok iku aras-arasen sarungan tok. Sarung tok iku. Ya wis gak apa-apa lah, cuma anake kandhanono, kongkon klamben. Tak delok iku lho, nggawa klambi disampirno nggone pundake. Ya apa rek arek iki? Iku selageane, Ngono, wis carane arek lah duwe apa jenenge karakter dewi-dewi ta. Ono sing seneng stil. Ono sing seneng klambenan, tonoan rapi, Iya. topian. Nah, anakmu kan jenengane wis Iya, Ya. klamben. gawa kelambi tapi disampirno Disampirno nduk pundak. Ya topian yoan, kaya peno senengane gawe topi. Ya enggak kayak aku kok sapa nyong anakku. Lah iya, niru ngono lho. Cuma kok nek klamben iki lho gak tau gelem klambenan. Gawe kaos-kaos ta? Ya Ngono lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kendi. Kon ndi ki mana? Delok wedhus. Wedhuse sapa ngedhe gandhe wedhus? Wedhus Ayo. peno amak mak. Heh? Peno ya apa sih? Lho wis tak dol ngono lho. Iku aku asline gak tak dol. Terus Tetep nang Pak Dewan. oh. Nek kandange kono kan luwih apik kan kono ono lanangane lah, wedhus peno lak wedok. Konsep paruan. Paruan. Ya enggak ya aku ya melok ngarit nom dino cuma titip kandange ngono lho, Pak. Bae ini mana siji tuh gleding ngono. Iya tuh gledhe lak bongko lah. Rasane Maksud iki didol ngono lho, Bas. iku jenenge marobati, Pak. Iya. Marubati. Iya. Ayane wedhus itu gelaya apa? Wedhus wedok tak temokno wedhus lanang. Kemanak-manak-manak. Nah wis akeh tak temokno sapi. Sapi nih. Sapi wedok. Wedok. Yo, Terus terus sapi wedok anak-manak-manak. Kok cek luwih gedene gajah. Gajah Wedok. Gajah wedok. Heeh. Tapi nom anak-manak Gajah mana. kok nek gendruwo. Gendruwo wedok. Ono iku. Ya apa carane nengeri gendero wedok iku? Carane ta? Iya. Mlakune. Oh. ya apa Ya mlakune? apa namo sampe ada gendero. Mlakune rada lembeng. Oh. Pokoke mlakune kaya tanda lodruk ya wedok. Nek gendero rondo ngono iso anu. Oh iku ndelok awan tak bengi. Kok iso ngono? Lek bengi akeh ngomonge. Nek awan. Awan meneng. Pak ngomongno apa sih Pak peno iku. Ini Mak aku wedhus kula wis managa. Pak ya ojo dadi ati peno mumpung aku cek seger waras mumpung peno durung tak tinggal ya. Lo. Ngomong apa kan iku? Apa kon iku? Iya kewajibane anak wis gedhe terus omah-omah terus omah dhewe kan luwih mandiri, luwih iso mengelola manajemen rumah tangga dhewe. Mosok gamblok bapak mbek mbok terus. Iya Karepmu Pak. apa ngomong apa? Karepmu. Ngomong. apa? Hah? Hah? Apa? Apa? Kang, Sik ana tangga. lapo? Awe-awe wong. Oh, diawe tangga. Ya maro lho. Nah terus Ini wongmu lho kate ngomong apa? ngomong ojo dadi ati peno ya Pak, Mbok. Iya. Mergo peno ya siji-sijine mbokku, ya siji-sijine pakku. Ya wis bapake loro. Nek bapak loro Aku apa-apa. gak seneng duwe mbok loro, bapak loro. Kok cek senenge mboke loro. Gak, wis pokoke peno tak jaluk sehat wal afiat rukun-rukun selalu. Amin. Moga ngriki. Moga. Iya. Tangga sebelah lewat. Sebelah. Mau aku pesen anu bung, takon mbok bung. Ayo. Aku biar Nuwun. sapa wis? Nuwun. Pak, Apa? aku rabekno kok. Oh, niku ngomong apa? Nyambut Tawamu gawe. dhewe gak rapi kok. Gak gendah ya lho rabi barang. Aku cek Apa sih kerabi? Kok gak sapa karepno? rayu. Heh? Rai. Rayu Heru. Rayu arek ndi? Iya jenenge iku lho anake mantan lurah Dongkol terus saiki wis. Lho.
Anake mantan lurah. Luk. Ngapa tek luk bareng. Kon iku sapa? Aku niku anake wong gak. Aku Basuki anake bapak. Kiri kaya Lah ngene iya kaya wong kate kok ngelamar. Lah iki apa? Bapakmu iki Sampeyan sing kudu Kudu mikir aku. kudu pede, percaya diri. Yo, Mak. Mah. Mengunggahne status penuh, status sosial penuh, anu Aku Pak. mah nglamarno mah. Nek kon njaluk rabi padha-padha derajate karo bapak emak ibu Iya. gak apa-apa. Hari kok dijak Tapi berpikir nek kon njaluk maju, Kak. rabi hari kaya anake lurah waduh. Ah iki apa penuh gak duwe semangat belas. Isin. Isin. Nah. Aja dadi Kono anak wong sugih. Aku lak seneng temenan ta mbek Rahayu anake bapak Lurah Dongkol iki. Gak apa-apa. Wis kok gelem ta gak? Gak mau, Gak gelem. Mama. Aku budal dhewe lho. Loh, Nang lamar dhewe lho. Kon iki genah. Pokok tak amse aku tak anu sarapan. Bas, Basuki. Bas. Ana dayah Kang. Monggo. Ana dayah. Ngapunten. Kula nuwun ket wau kula tingali kok ten keluargane iki jek rame mawon kula mundur malih. Jare kula krungu enten swara kula nuwun. Lah nggih. Tapi anak kula niku lho gawe gendro mawon, ngono lho. Kula wedono. Oh, ngapunten Ndara Wedono. Nggih. Lah niki sing kali niki. Kula Lurah Jati Sumber. Oh, ngapunten Pak Lurah nggih. Menawi kula Sampe jinten. Sampeyan sinten? Lurah Selo Rejo. Kula kali Oke, selo. Kula kali Selo ibu. watu. Nggih, Rada rame. rame. Lah niki sing estri niki. Kula Sawitri. Oh, niki kok Niku bojone Lurah Dongkol. Oh, Enten. Lurah Dongkol. Lho iki. Sampeyan sinten? Kula Pak Dukut. Oh, Pak Dukut. Dukut. Kula Lah sing Mbak Nggih. Dukut. Lah sing nika. Bu Dukut. Oh, Bu Dukut. Nggih. Joko Jumput. Ngeten, Pak Dukut Nggih, kula nggih, ngeteraken Bu Safitri mriki. Eh. Enten apa? Begini enten goro-goro. Goro-goro. Nggih. Wingi lembukan nek goro-goro. Sampeyan pun ketik Banyol mawon apa? Boten. Gara-garane niki kan keluargane Bu Safitri. Nggih. Bu Safitri sakniki ki calon anak. Lho, Sing namine Rahayu. lho. Sing ngeteraken kok lalu-lalu sampean. Ngene iki apa ngene? Sing ngeteraken Rahayu ten griyane Bu Safitri niku anak sampean sing jenenge Basuki. Leres nggih? Leres anakku. Nah. Bu sampean ngomong. Nggih. Anak sampean namanya Basuki. Rahayu. Aku cek titik-titik dah. Ono ngomong ke titik-titik. Rahayu. Kula Basuki ku anak kula sampean. nyun sewu nggih. Nggih. Anak kula niku ndugi umba-umba teng kali. Nggih. Biasane niku diluk mulih niku sampai sore niku kait mulih diteraken kali Basuki. Nah, Basuki niku ngomong nek seneng kali anak kula kajeng dilamar. Lah eling-elingan kula semerep mek Basuki dereng nyambut damel. Kula tolak. Ngoten lho. Kok bengine niku anak kula ilang. Sinten sing nyolong? Lah sing Basuki niku. Pak Dukut tak cerita riyen. Nggih, monggo. Nembe mawon anak kula ku mantuk ngriki. Nggih. Nggih, niku kula dike nglamar, anake jenenge Rahayu. Sakniki temu. Anake mantan lurah ngoten. Nggih. Sakniki anak sampean temu ndi? Kula mboten purun nglamar, Lho. mboten wani, tibake medal bleber majeng ngoten lho. Kudune anak sampean kudune mboten tebih ndugi nggih mriki. Terus dilamar dhewe ngoten kok. Nggih, Kula mboten purun kok wong anake Ndara sampean tegesaken Ngeten lho, ngeten. Agustus Januari. Apa iku? Putus mboten putus dina iki. Nggih September mawon. Lho, September. Pak Buat Dukut. Desember ah. Loh, niki to. Lah niki areke. Ah, wis. Dicekel ae. Nah. Aja kate anu kan. Mangkiri, dikit ngono kan. Bokotan. Apa? Bokotan. Mangkiri. Karepe? Ndi Rahayu? Mas, kan berbaut apa kan? Ndi Rahayu? Bau ke apa sih, Pak? Berbuat. Jagung bakarani. Apa itu? Tanggung pekarani. kon berbuat apa? Setan ana apa kok Dek. berbuat? Golek awakmu. Berbuat ya bendino berbuat. Dek Basuki. Oh nggih. Ndara Wedono. Iki Lurah Kusnan karo Lurah Insaf. Lurah Niku Jati
Sumber. Niku anak buah jenengan to. Lho ya lurah pancen. Lurah. Anak buah kok makitik. Niki sing jenenge Basuki. Basuki. Wah, pring bolongan. Apa iku? Duduk maling nyolongan. Lho. Berarti kula kan duduk maling ya. Ya, Lah kok diarani maling? Tapi nyolongan. Dek Basuki kenal karo ibu iki. Monggo, Bu. Oh, nggih niki calon bis mertua kula. wis Bu Safitri saiki. mriki goleki sampean wis ngaku. Rahayu nduk endi saiki Rahayu? Oh, dadi kula ajeng dijodohne kalian alhamdulillah matur Eh, nuwun. Jodohno ya Rahayu gak boleh. Tuh. Kok culik yo? Awakmu iki diarani maling, diarani Kok nyolong dicurigai anake. nyolong Loh, anake. takoni. Loh, Aku Wis sak nomor iki, Mun. aku seneng barek Rahayu. Terus Bondo mau Lah to. lek disaksekno terus dijodohno sak meniki iki kula matur suwun. Dek, Opone ndoro kedono. Gini. Basuki iki duduk perkara jodoh-jodohan. Nggih. Sore awakmu ngenterno Rahayu jare kondo awakmu seneng karo Rahayu. Nggih, leres. Gak ditompo. Ya Ya ta? ten nampa sinten? Kula nampa. Ibuke gak nang. buke sing gak nampa. Suwe-suwe lek nampa mengke. Heh? Suwe-suwe lek nampa. Nek awakmu seneng karo Rahayu, Aduh. wong tuane gak nampa mestine lara ati. Wis lakono nek lara atu bengi Rahayu ilang. Loh, Kandhani ayo aja dalu. Pak, Wis kon sing nyolong karo maneh. oh dados niki intine kula niki didakwa. Lho ya. Kula aduh pun geblok-geblok ngono to, Pak. Napa mboten? Kon niku nutuk apa sih? Ndoro ampun kereng-kereng duwe anak buah niki ngare rakyat wedi lho mengke. Pun ngenten lho ya. kula ngertos niki wase kula tidak. Pak Dokter, Wis serano. anak sampean kok dak po? Lho, nggih Guys. tapi kan nyolong anake. Wis Buluran anak. ngaku gak ngaku wong sing Ngene, teko Pak. nang kono iku Basu. Wis ngene, Pak. Tak akoni apa kedaden iki mungkin digandeng cenengno barek aku Sing krono iku nglamar. Aku tanggung jawab, Pak. Ya. Tanggung jawab. Nggih, Pakai tempo 5 dino cilik gedene seminggu. matur si Rahayu. Kudu teko. Nggih, pasaran kula. Rahayu bengi kok gak teko. Oh. Kurang irek wis tak goleki Rahayu. Ya. Nggih. Nggih, Bu, moga. Nggih, Ndoro. Moga amin. Maturun. Pak Lurah. Nggih. Nggih. Maturun. Pak Lurah. Pak Tidut. Nggih. Nggih. Pak Tidut. Nggih, nggih Bu Lurah. Moga Bu Lurah. Pun boten pamitan kula Pak Tidut. Gak keton. Karso iki opo? Kaya malih tinggal ngono wis mingerke blat. Yo kamangka aku biyen wis kenceng. Sing dadi korban kanggo tumbal puncake Gunung Bancak iki yo Rahayu. Lah ning bareng mburi-mburi iki wis pirang-pirang dina nduk kene aku nek nyawang Rahayu. Tambah suwe kok tambah gak karu-karuan ngene. Kaya wis minger ngene uteke Karso. Karso. Waduh, ya apa iki? Aku kok tuwek-tuwek kok iso tukul rasa tresnaku. Aku kok duweni rasa tresna maneh karo wong wedok. Karo arek wedok sing jenenge Rahayu. Yo kabeh mau Eman sakmono kelakon tak ge tumbal puncak Gunung Bancak ngono yo eman. Eman kudu ngene. Aku koyo eling sejarah sing wis kepungkur biyen 17 taun. Rahayu, arek wedok iku kok persis tindak solah bawa tingkah laku, carane ngomong, carane mesem,
oleh mesem guyu kok persis karo wong biyen sing tau tak tresnan. Apa ya iki ya? Apa kira-kira iki? Ikari iki loro badene iki penggoda apa pancene aku kudu ngliwati dalanku sing kaya iki? Aduh, teko Mojopurno tak gawa munggah. Teko Depok. Ya untunge kok murid-murid gak ono iki. Nduk. Salam Pakde. Oh ya. Sepurane sing akeh ya. Pakde Karso njaluk sepuro sing akeh nang awakmu, Nduk. Nek kon nduk kene wis meh 8 dina. Ya. Aku durung iso ngeterno awakmu mulih. Sampai lo Pakde, aku lo gak gelem kok sampean peksa sih Pakde. Aku terno nang mbok, aku kangen mbokku. Ngene Nduk Rayu. Lho kok suto ae. Janjane awakmu iku tak gawa nang Gunung Bancak iku ora kok mergo tak pekan. Sengaja Pakde. Tak omongi awakmu, aku saiki terus terang nang awakmu. Aku bloko suto nang awakmu. Kon mono arek perawan sik cilik ngene iki minangka dadi mangsaku. Kon jange tak ge tumbal nang tumpake Gunung Bancak. Lho Pakde, sampean kok tega lho Pakde karo aku Pakde. Ning iku wingenane. Wingenane, terus saiki Pakde. Wingenane kaya ngono. Aku kepingin nambahi ilmuku, aku kepingin nambahi kasektenku. Dadi berandal sing wis gak karu-karuan sing gak ono sing ngalahno sak lumahing bumi sak kurping langit iki. Berandal Karso gak ono loro telu ya Pakde. Mbok sampean sakno aku lho Pakde, aku pengen mulai ketemu mbok Pakde. Ini Nduk. Bareng aku nyawang awakmu. Iya Pakde, aku terno mulai Pakde. Wis gak sida tak gawe tumbal. Gak sida tak gawe tumbal, aku nek nyawang awakmu aku rasane atiku terenyuh. Yo terus terang ae aku seneng ambek awak. Lho Pakde. Senajan to Pakde wis tuwa ning Pakde ya uga nduweni rasa katresnan. Kita Pakde sampean ku mbok yo ngerti sampean kan kaya bapakku dhewe. Kok sampean iso muni ngono lho Pakde. Aku nglenggono mergo aku iki wis tuwa, aku jane yo aku nglenggono aku wis tuwa. Ning rasane atiku iki lho. Kok aku jek duweni rasa katresnan karo wong wadon. Lho Pakde, kok lah tresnaku iku gak ono wong loro telu kejaba awakmu Nduk Rayu. Lho Pakde, lah sing kaya mbok-mbokku kan yo akeh Pakde. Kok aku lho sik wayahe anak sampean kok sampean senengi lho Pakde. Yo keliru Pakde. Ambek liyane, nek aku seneng ambek wong wedok liyane, ya gak kira awakmu sampe tak gawa nang lengkeng Gunung Bancak iki. Pakde mantuk nggih Pakde. Wis ta Nduk. Sampeyan terus mantuk aku Pakde. Aku njaluk. Ya, aku njaluk lintiring atimu. Ya. Timbang ngono katresnane Pakde Karso iki ya Nduk. Rahayu. Pakde nuwun sewu nggih. Jenengan niku pun sepuh lho Pakde. Iya. Sampeyan keliru Pakde ngono iku Pakde. Di pemikiran seneng nang aku iki wayahe anak sampean. Sampeyan ku gak ngerti disopani mbek bocah-bocah lho Pakde. Karso keliru. Karso wis sampean Pakde. Tresno ambek arek wedok sing cek perawan ning iki ngomong ati. Yo ngomong katresnan. Aku tresno awakmu Nduk. Sampeyan seneng-seneng dhewe aku. Pakde aja ngene lah Pakde. Pakde. Cedhok kene lho. Pakde. Pakde lho Pakde. Aku terus mulai Pakde. Masih Pakde iki wis tuwa ning cek sanggup nek ngladeni awakmu. Pakde. Pakde aja ngene ta
Gelem kon njaluk apa engko tak turuti, pokok awakmu gelem dadi bojoku ya, Nduk. Pakde. Saiki bloko suto gelem kon dadi bojoku. Tak rabi ya, Nduk. Pakde mau. Rayu. Pakde tak rabi ya. Ayo rabi, ayo rabi, rayu. Loh, melayu. Entene lo rayu. Loh, siapa itu? Rahayu. Kang Basuki. Aduh Kang. Si alon. Aduh Kok iso ambekan? Gede Mas. Ketoke kok melayu. Si iya. Rahayu. Kon niku lapo? Kang, tolongan aku Kang. Si alon. Diatur sik omonge, ambekan sik. Melayu teko kadon atik krenggosan kemriki. Ana apa? Aku melayu. Aku ojol teko Pak Dekarso. Sik ambekan kata. Aduh Kang. Aku diuber barek Pak Dekarso. Aku melayu teko omahe Kang. Aku ojol teko omahe Kang. Dadi seprono-seprene awakmu gak ono iki digawa nang omahe Pak Dekarso. Kang. Terus saiki awakmu melayu. Iya. Setan. Sik sakjane ono apa sih? Sik ta? Ambekane ditata dhisik. Ngene lho Kang. Aku kan suwe aku ki diculik asline karo Pak Dekarso iku. Dadi seprono-seprene awakmu minggat teko omah diculik mbarek. Minggat Kang, aku iki diculik karo Pak Dekarso. Ya wis, mapan kebenar saiki critakno. Ya apa sih sak temene kedadian iki? Kak, nek nurut wong iku ngomong iku, aku iki arepe digawe tumbal ngono lho. Dadi sampean dicolong teko omahe Mak, barek dicolong teko omahe Mak. Digawa nang omahe Mbah. Terus digawa nang omahe, iku karepe aku digawe tumbal ngono lho. Oh, digawe tumbal mbok menawa Pak Dekarso kuwi tambah sakti jare ngono. Nambah kasektenane Mbah atau Pak Dekarso. Terus sesuai lo wonge lo Kang. Kok iso seneng aku lho, aku lak yo risih lho Kang. Kok seneng aku. Duwe karep foto karepe dipek bojo. Duwe karep Pak Dekarso mbarek Rahayu arep dipek dadi bojone. Aku diputar-putar dipek bojo, aku yo mau lah Kang. Iku lho kaya bapakku dhewe. Dadi pamrih Pak Dekarso nyolong awakmu teko omahmu iku digawa nang omahe Pak Dekarso. Arep didadekne tumbal. Iya mau suwe-suwe tumbal. Tapi terus suwe Pak Dekarso seneng aku. Nek ngono gamblang mapan kemen. Iya. Ana Basuki. Ya wis saiki ngene. Aku sadurunge Pak Dekarso mrene. Rahayu mlayu dhisik. Aku ya Kang ya. Rono dhisik tapi tenan aku teko kono ya. Aku tak mlayu dhisik ya Kang ya. Wis ya. Tak adepono ya Kang ya. Ya. Rahayu. Nduk, Rahayu. You, Rahayu, kene nduk. Ayo nduk. Ini. Pak Dekarso. Wah. Gelem no, kene dadi bojo. Wis rada. Ladenono aku nduk, Rahayu. Oh iya wis mambu kaslupan. Iya. Pak Dekarso. Lho, sik. Iki Rahayu apa dudu iki? Lho, Basuki. Oh, narek sing biyen tau ketemu ambek aku nang kali. Ya. Biyen nang kali ketemu mbarek Pak Dekarso. Ya. Basuki nulungi Rahayu mergo sampean peksa, sampean foto-foto supaya gelem mbarek Pak Dekarso lak ngono. Kok gak ketemu Rahayu? Kok nek salang liwat kene mestine ketemu ambek Rahayu. Iya, ketemu Rahayu. Iki jange tak jak mulih nang gone Gunung Bancak kono. Ya.
Terus nek wis sampean go mulih Rahayu, ayo dadi bojoku aku wis kadung cinta, aku wis kadung tresno ambek Rahayu. dadi dununge kaya mengkono, Pakde. Pakde, sampean apa ora ngilo jitok sampean dhewe? Ya apa? Mongko sampean umure wis sakmono tuwane. Rahayu jek tak arani mambu kencur. Mosok sampean tega sih, Pakde? Ya mula saka iku aku yo seneng ambek Rahayu. Masih aku wis tuwek ngene, aku duweni rasa tresno ambek Rahayu. Ya, duwe rasa apa ngene api-apian aten. Nek awakmu gelem ku yo tariin Rahayu. Ngomongno gelem nduk kon dipek bojo ambek Pakde Karso, perlune ya engko kon tak turuti, kon njaluk apa ae tak turuti. Pakde sik aku takon. Pampre sampean nguber-nguber Rahayu iki sampean arep dadi bojone sampean karepne dadi bojone sampean apa duwe maksud liya, duwe karep liya? Iya. Panjen bener, aku duweni karep sing arep aku ora kepingin ngrabi Rahayu gak. Ning aku nek ndelok Rahayu perawan sing jek kencur kaya ngono, iku minangka dadi mangsaku. Bakal tak gawe tumbal ana puncake Gunung Banca. Umpamane sakliyane Rahayu ora bisa. Ora iso. Mbok diganti wedhus-wedhus kendhit ta sapa kono. Kabeh iku mau wis dadi pangajabku. Tekad niat lan kajatku aku wis madhep-mantep ya mung Rahayu iku kira-kira sing kenek sing cocok kanggo tumbaling Gunung Banca. Penggalangane sampean gak ana liya kejaba aku Basuki. Aku gak ngolehi, aku gak nglilakno menawa Basuki sampean gawe tumbal apa meneh sampe sampean pek dadi bojo. Ana nyebut ya Pakde ya. Sapa ki? Basuki jenengmu. Basuki. Le. Narek cik kencur rek cik wingi sore kok ngelingno wong tuwek iki lho. Kudune Pakde Karso sing tuwek mrapes kakek napas iso njaga anane arek-arek sing jek mambu kencur iku Pakde. Narek wingi sore kok iso ngandani wong tuwek, nguroni wong tuwek. Aku iki wis tuwek, aku biyen yo tau nom yo kaya awakmu. Wis ngene Pakde, saiki sepisan maneh tak elingno sampean aja duwe karep kaya ngono apa meneh mbarek Rahayu. Saiki balik Pakde. Nggih, balik. Ayo. Basuki. Kok nek kenek tak elingno yo. Mumpung durung Pakde Karso iki muring-muring mergo kagol atine, mergo ono sing dadi pepalange, aja maneh kok wujudmu sing kaya ngono. Ming sak menir kanggone Karso iki. Aja nganti Basuki maksa mbarek Pakde ya, kongkon ngurungno niat iki lho Pakde, Lah terus aja dume sampean wong tuwek ora kena dikandan. Iki lho Pakde. Aduh, mripatku. Wah, kurang ajar. Kurang ajar Basuki lho. Aduh. Waduh. Aduh. Loh. Kurang ajar. Iki sing dadi pepalang. Basuki. Ojo keplayu entenono iki Karso. Tak kemah-kemah dadi opo kuwi. Basuki! Iki Karso entenono. Hei.
Ijab. Nggih. Ndoro, wonten dawuh napa? Lek diitung dina nggih. Mulai awak dhewek nang omahe Basuki sampai saiki wis oleh pirang dina? Nggih, kurang luwe nggih. Kula lali sing semerep niku Lurah Selorjo. Lurah Kosnan. Nggih, Lurah Selorjo. Wis oleh pirang dina awak dhewek ngenteni Basuki? Nek nganut hitungan kula to. Janjine biyen kan cilik. Tak kei tempo cilik 5 dina gedene 10. Lah, nah niki pun enten 2 minggu. Loh. Kurang minggu. Pun 2 minggu niki. Berarti lak wis luwe iki. Mestine ngoten pun disetoraken teng mriki. Wah, gak nepati janji. Lah, nik wis saiki ngene. Yo. Lek pancen ki wis nglewati janjine. Terus pundi? Awak dhewe ya kudu goleki Basuki njaluk tanggung jawab. Lek ketemu Basuki enake kudu diapakno. Diblondo mawon, dirangket. Ditadosaken ya apa. Perkara mangke ngadepi Basuki. Lurah Selorjo pun melok-melok. Ndoro pun melok-melok. Lah kula nggih mboten melok-melok. Lho lak buyar iki. Nggih, arti niku ya omongan apa sih? Artine kula mawon pun ngomong lak kudu tanggung jawab. Lah nggih, wani tambarek Basuki. Basuki sawangan arek kaya ngono. Lho arek iku sik turunane wong sing sekti. Ngerti ya? Durung ngeru. Sak pira kandele kulitku? Ya sik kandel kulite jaran. Ya salah. Sik kandel kulite badak. Oh, sak pira bantere playune Basuki? Hah? Ya sik banter playune jaran. Sik banter playune anjing. Ngene wis. Nggih. Aku duweni karep. Perkara iki aja sampe ana geger. Nggih. Ya ta? Apa maneh? Leres niku. Apa maneh sampe tukaran antarane pamong karo penduduke. Nggih. Tambah isin. Leres niku. Dikira pamong iki gak iso marekno perkara sing jane perkara iki ya mek ilange arek wedok. Nggih. Lah ngono sih. Nggih. Ngono. Tapi dene Basuki pancen bener-bener tanggung jawab. Ketemu utawa gak ketemu mesine nek mrene terus ngomong. Ana nggih. Omongan. Ana omongan. Nggih. Mulane awak dhewe aja meneng ae. Pun nyeten mawon lho. Pemuda-pemuda iki kabeh arek nom-noman iki ya diomongi ayo dikongkon melok-melok ngewangi goleki. Kula sanjangi, kula kengen bantu. Nyengkuyung gotong royong kabeh melok tanggung jawab. Tanggung jawab. Nggih. Monggo dipun pados iki mawon. Si Wonten pundi papan panggonane Basuki niku? Ngoten mawon. nek aku umpama ngongkon prika sakloron. Ya ta? Nggih. Goleki Basuki. Prika mlaku ngetan terus ya sing lurah Jati sumber mlaku ngulon kira-kira ngetan sing rika jujuke nggo ndi? Umpami kula. Iya.
Nek kula Nek ngetan mawon. Nek ngetan ya, saya mau jujuk. sing kula jojok mboten enten malih. Lho ndi? Lho. Nggih, ngene rempun Basuki niku, tapi sing kula kuwatiraken mboten kok kula mboten saged madosi Basuki ndara. Apa sing mau atur? Sing kula kuwatosaken nek kula pun ketemu kali Basuki. Kan otomatis kula niki nesu. Kepropo? Moring. Muring. Sing tak jaluk gatik gegeran. Lho, Basuki. Lare kados ngoten, kenek diarani lare ceguk maro utangan niku. Artine Kok iso ceguk maro utangan tuh? Maksudnya mengolambene maro tangane niku lho. lho awakmu wedi gak wani Ya oprek. Nek Lurah Jati Sumber. tibake sakmono. Lurah Jati Sumber. Hah? Nek Riko tak kon mlaku ngulon, Riko njujuk endi? Wis jelas kula marani rondo. Lho kok. Ya omongan iku. Kok iso Wong lurah-lurah gentong umos. sing genah Sakroroane rondo. Mbak maksude sebelahe griyane Basuki niku enten rondo. Kula takoni riyin. Njojok nang ame rondo iku mau. Saderenge ketemu tiang sepahe. Ngoten lho. Lah informasi tanggane baru mangke kula takok tiang sepahe. Ya apa lek gawe cara ngene? Ya napa? Gawe cara ngene, gawe cara ngene. Umpama Dek Riko setuju pokok lek aku gawe cara ngene. nggih ya napa ya. Supaya Basuki iki ndang muncul, ndang teko. Nggih. Ya apa lek emake Basuki. Kula rabi. Lho kok dira? Lho lah ya napa lho? Ora lurah. Ya apa sih? Mas Basuki nggih digawa didele nang ngene iki. Leres gawe pancingan. Damel pancingan supaya Basuki ndugi wonten goleki. Ngoten nggih nggih. Setuju. Setuju kula. Tapi lek bapake bojone mak Basuki lek gak trimo ya apa? Lah iku perkara maneh. Nek bapake jelas bapake mangke kan nyusul mriki. Lah monggo ditakoni bapake nggih kenging tanggung jawab. Ngoten lho. Wis ta. Nggih. Wis nek aku percaya. Nggih. Basuki iku arek lugu. Nggih. Ya ta? Wis gak kira nek Basuki iki kepengin macem-macem. Ya. Nggih. Bu Safitri ku nang ngene iki pirang-pirang dina isi niku mek nangis tok. Lah nggih niku. Kula niki mboten tegoan. Hiburan ra. Lho ya napa? Kula hibur, kula lus-lus, tangan kula ditampel kok. Lah awakmu celandaan ngono. Lah ngibur ya napa? Maksude kula cup-cup aja nangis. Arek cilik ya dicup-cup iki. Lah nggih niki lak ibarat kok padha kali anak kula nggih ya. Iya, nggih. Bu Sawitri. Sampeyan mriki. Mumpun katik nangis terus ngoten niku ta, Bu. Nggih. Napa sih? Nggih semerap niku anak namung setunggal. Nggih ta? Nggih. Pun mancik perawan. Nggih. Terus kula ya napa? Sampai sakniki dereng kepanggih. Dereng. Ngoten. Niki ngomong elek. Niki matosine niki. Niki ngomong elek, lek sak wanci-wanci pancen Basuki niku dugi mriki terus ngomong pun ta ngeten mawon lho. Ya napa? Nek Basuki niku pancen seneng kali anak sampean mbok nggih disetujoni direstoni ngono. Nggih lek anak kula purun. Lek anak kula nggih dereng semerap kula. Nek purun nggih. Nek pancen anak kula purun pun mboten napa-napa. Nggih apa nggih. Sampeyan mboten tau omong-omong karo anak sampean rahayu apik menawi. Loh. Soale iku. Rahayu. Loh, anak sampean iki. Wis. Kene. Ra, cukup nang ngombe ra. Cukup nang ngombe. Mbak, awakmu tekan dinas. Cukup. Wis mari. Duh. Titen apa sih ngomong-ngomong awakmu bengi kae. Duh. golekno nang gone esuk ngarep iku lek ana
tak jalonan nang gone. Ya apa ceritane iki, Nak? Ayo cerita. Melayu-melayu perang-perang dino gak ono nang omah iki nang ndi? Ayo cerita. Mbak, Gini. Aku dicolek karo Pak Dekarso, Mbak. Pak Dekarso, Mbak. Wonge jenenge Pak Dekarso. Ndara Pak Dekarso. Terus karepe apa? Karepe dicolek iku apa? Aku dioyake aku ditulungi Kang Basuki ki mang aku dikongkon melayu, Mbak. Sing nyolekku dudu Basuki. Dudu aku ditulungi malahan karo Kang Basuki. Wis ngene. Awak iki salah menuduh. Ngene. Aku ngarani Basuki sing nyolek. Bu Sawitri. Nggih. Rahayu. Nggih, Ndara. Sampeyan tak kon balik nang omahe wong sing jenenge Pak Dekarso. Mbak, Sik kok dhisik. Ngono dhisik. Balik Ya napa niki, Ndara? Lek pancen Pak Dekarso duwe karep sing ala nang sampeyan. Wis ta. Sampeyan pura-pura gelem, rayun, pura-pura iya. Engko aku karo pamong-pamonge lek perlu nggo penduduk iki grebek Pak Dekarso. Tak gerebeke, tak gerujuke kan. Wis, saiki nek mestine sampean kan roh nok endi papan panggonane Pak Dekarso. Ya. aku wedi, Mbak. Lho, Wis gak mojo kuwatir. Iki diketeng mbek wong-wong. ana pamong kabeh ana penduduk kok grebek Pak Dekarso. Wisan. Ya. Yo. Ya wes. Aja ada lho. Yo. Ayo tak tenang. Ayo. Iki teko buri ya. Yo. Ayo. Rahayu bojoku, nduk. Yu. Rahayu. Kene nduk. Cedek ambek Pak Dekarso kene lho. Wis ora usah mlayu-mlayu. Gak usah melayu, gak usah merono-merono. Sini, ya. Ladenono brantane ngatine Pak Dekarso iki, ya. Wis to, seneng-seneng nek dadi bojoku. Oh nek dadi bojone Pak Dekarso apa sing mbok jaluk mesti keturutan. Oh njaluk apa ae tak turuti. Sauger gak njaluk mudune lintang ambek bulan sanggup Karso nulungi awam. Nu. Ya. Kene yu. Rahayu nang dia. Loh. Rahayu. Aduh, nduk kene. Aduh, nyatane kon balik. Saiki ayo kene. Cedhek ambek Pak Dekarso. Aku gelem dadi bojo sampean. Lah yo ngono lho. Ngono wis gak usah kate melayu, ya. Nggih, tapi Mobar mabur. nyekel-nyekel ngeken Pak De. Kan jek durung dadi bojone. Saiki gelem. Aku gelem Pak De. Gelem dadi bojoku. Ya ngono, Nduk. Ya neng aja cedak-cedak dhisik lho Pak De. Kan durung dadi bojone. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa ora cedhek sauger awakmu iso sapejago ngambek Pak Dekarso ngene. Pak Dekarso wis lega. Wis seneng, ya. Nek ngono ya, Rahayu. Ayo, Nduk. Wis gak usah mlayu mrono-mrono. Balik ayo nang Dempok Gunung Bancak. Ya, ayo tak jak mulih mrono, Nduk. Dicekeli tanganku aku mlaku. Oh ngono. Loh, sapa iki? Loh.
Oh, iki. Tibakne iki. Lho, Sampean. Sing nyolong Rahayu sampean. iya, aku. Sik. Alon sik. Koyo tau eling aku. Anjene wis tuwek. Suara. Yo, aku wis tuwek ning aku tetep eling. Ambek suaramu, aku apal ambek cara olehmu ngomong, ya. Kok apik kelakuan sampean? Sawitri. Iya. Sawitri. Aku Sawitri. Tri. Sik. Yo. Mapan kebenaran nek ngono. Awakmu tekan kene iso ketemu ambek aku. Terus Aku arep rabi. rabi karo sapa? Beloh lah arek wedok iki sing jenenge Rahayu iki, jange tak rabi. Saya mengerti Rahayu ku sapa? Lho Rahayu arek wedok anake wong Mojopurno. Anjene wong wis gak waras. Sampeyan ndak eling. Kon ngomong aku gak waras, aku lanang Rahayu wedok. Lah ya wis pas. Gak nyebut stewek. Sampeyan eling gak waktu awak dhewe pisah? Gak eling. Awak dhewe pisah, aku mbobot. Aku karo Kang Lurah gak duwe anak. Rahayu ku anakku yo anak sampean. Loh. Sik. Sawitri. 17 tahun sing kepungkur. Kon tau omah-omah mbek aku, ning aku wis lali kabeh. Nalika semono awakmu digawa mbek wong tuamu, nyengkreh teko ngarepku. Kon dipisahno ambek aku. Nganti saiki kon wis gak dadi bojoku. Biyen nalika semono awakmu wis bobot. Kok gak ngomong ambek aku? Terus aku ngomong ya apa gak tau kepethuk? Kok tiba saiki sampean dadi maling, Yo, tak tambah tuwek kelakuane kok tambah elek koyo ngono. Yo mergo aku ngangsu kawruh ilmu ireng, yo nganti aku dadi berandal ana ing lengkaing Gunung Bancak kene. Gak ana loro telu, yo karso iki berandal Gunung Bancak iki. Bangga. Seneng. Ngene, kawitan aku nyolong Rahayu iku gak katene tak rabi. Kate tak gawe korban, tak gawe tumbal ana ing Gunung Bancak. Ning bareng wis pirang-pirang dina mes 8 dina ana Depokku. Aku weruh solah bawane si Rahayu tukul tresnoku. Aku ternyuh, aku nganti nuwake rasa tresno ambek Rahayu. Tibane Rahayu iku anakku. Waduh. Ya iku olehmu ngaso kawruh sing ilmu ireng ya kedak jane koyo ngono iku. Nggih. Sing jenenge Pak Dekarso iki. Nggih, kula tibakno sampean sing gawe ontran-ontran. Nggih, Ndorodono. Kula sing damel ontran-ontran. Kula panjene dados brandal ngene Gunung. Mulai Giripurno, Selorejo, Mojopurno ngantos dumugi Ngaler Mbelotan pun kula bener. Nggih, kula sing damel. Wong kabeh kepingin nyekel sampean. Ning sarene sampean duwe ilmu sing lungit. Sampai dinane iki sampean seger waras. Gak rumangsa lek tumindakmu iku nalisir saka ngrengre bebener. Sampai cerita sing tak rungokno iki arep mok dadi korban. Iya. Nggih. Kamangka iku turasmu dhewe. Nggih. Turunmu dhewe. Nggih. Nggih niki kula sing nembe kepanggih kalih. Niki Sawitri niki riyen bojo kula. Kula nggih mboten ngertos nek Rahayu. Mergo tumindak saka kono gak tanggung jawab. Nggih. Aya. Mula saiki manut karo aku tak rangket. Tak gawa nang Gupermen
minangka Rika kudu tanggung jawab tumindakmu kabeh. Nggih, Duryudana. Panjenengan kula niki salah. Kula pun luput. Nggih. Kula tak pamit kali niki Sawitri niki yen Lah perlu njala pangapura karo Rahayu ku anakmu. Tri, Sawitri. Ya apa terusane saiki, Kang? Saiki aku wis lega. Aku wis lega. Wis ngerti menawa Rahayu iku ya anakku. Senajan to aku ora melok momong mulai lahir, aku titip-titip Rahayu nang. Ya pangapuramu sing akeh ya, Dik Sawitri. Ya wis sampean saiki wis salah ya ngakoni salah. Wis manut to. Aku tak manut ambek Duryudana mergo aku tak nebus kabeh kesalahan. Raketeni. Ayo, manut. Aku pamit Sawitri ya. Dongakno muga-muga aku selamat sampai kelakuane nguniku dimareni. Bu, Sawitri. Nggih. Perkara iki iso ketemu kabeh. Nggih. Ojo nyalakno Basuki. Nggih. Umpama gak ono Basuki iki gak bakal rampung. Nggih, nggih pundi wau Basuki? Dek, Basuki. Kene ya wis sepurane nak ya. Nggih. Nalika awakmu tak arani nyolong Rahayu. Saiki pancene awakmu seneng mbek Rahayu, tak takone Rahayu kene, Nduk. Mboten Rahayu kene nak. Iki Basuki iki seneng mbek awakmu. Lah awakmu ya apa? Jasane Basuki gede lho ya. Gak ono Basuki gak bakal sok kayak ngene iki kedadian iki. Ya mbok gak apa-apa wis mbok wong yo aku yo gak kurang duwe pacar ya kan mbok gak apa-apa wis. Gak apa-apa nek ngono ya wis gak apa-apa nek awakmu seneng Basuki ya wis tak jodohno. Basuki. Aku dijodohno mbek Basuki. Tresno temen ya karo. Nggih mboten saged kula. Saksine aku lho ya wedon. Nggih matur suwun. Nggih minangka wakilipun napa menika wong tuane Rahayu damel saksi. Iya. Nggih. Kenyang perlindungan. Aku ndongakno awakmu iso rumah tangga sing tentrem ayem. Nggih. Matur nuwun. Bu Sawitri. Nggih. Umpama gak ono Basuki, Rahayu iki bakal dadi tumbah